Ndang mentas, Dok. Ndang mentas. Lewate rono ketok iki. Lewate rono sik tak tutupi. Sik. Wes ndang lewat rene terus rono. Ketok no. Ame siapa Maisa? Ora ketok tak ketok nuntan. Ya wes. Ora ketok kok. Wes mbok tutup, lawate tutup. Ya wes. Wes ya tak tutup ya. Tak tutup. Sore pemirsa. Selamat sore. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masak pemirsa. Ning kulkas diisi. Intan yo pengine jangan asem, yo gak dibosen. Terus satene iki masih kita tumbas sate terus tak lebokno ning freezer iki ku mbeki bakar ngoten lho pemirsa. Tak jak bakar sate belum tak. Aku tapi tak adus sik Bu ya wis adus. Adus. Sidone bodone iku teng Setu napa teng Jumat ya pemirsa. Kayak nek saya ngendikan Setu, nek saya ngendikan Jumat. Manut kali keputusannya pemerintah pripun mengke keputusannya soalnya kan nggih ngentosi bulan pun muncul napa dereng. Miseli jeding Nduk, mau mbok kakno neh apa ora torne? Ya wis nek ora mbok iseni paling yo ijek pek paling esuk mang mbok iseni adeke. Ya. Dan daging itu dinteni pemirsa. Kan? Nah daging dinteni pemirsa lho dijak ngobrol. Cerita apa oleh pemirsa kok yo lali ngono. Iki masalah masuk angin nih pemirsa. Iki judulnya tentang masalah masuk angin. Zamanku mbiyen nggih, ibuke Mbah iki kan almarhum Mbah iki kan ceritane kan dukun suwuk ya pemirsa. Angger zaman riyen kuwi angger enek wong mara rene betok godhong niku enten jambe surahe terus duwike digulung dikok ngisare jambe sura. Aku eling pemirsa. Mbahku ngendikane ngene, masuk angin kuwi iki kesambet ngono ya. Aku yurung dong kesambet ngono. Terus dipijeti pemirsa, dipijeti kene iki lho. Kaki sing paling ngisar iki apa betis iki, dipunyet ngono. Ruwingeten terus. Wes, engko koko nek ngarani engko koko. Koko tekan omah gak dadi di anu kroki, gudhugno banyu anget, wetenge diseko. Nggo banyu anget ngono. Kuwi lek gansar almarhum kanane Makja sing wis kapundhut. Eling aku. Iki digendong mboknya ngono pas masuk angin kuwi. Zaman biyen ngono kuwi pemirsa kan barang dijak ning dokter. Jadi ijek tradisional dikon ngeroki ngono. Lah seiring berjalannya waktu mungkin di penelitian nih ternyata ada yang menyarankan jangan kerokan karena apa? Nanti bisa membuat pori-pori itu semakin lebar dan malah gampang masuk angin. Aneh. Terus ada yang sampai sekarang cocok. Apa mungkin karena wis kecanduan ya pemirsa. Wis ora ngono iku
Tandurannya wis ketagihan ngono lho. Ngono yo kok angel. Setelah wis kecanduan atau ketagihan mau ya. Karek zaman sakniki ndak ngarah leh hati enten dukun suwuk terus kuwi kesambet gak enek. Itu zaman biyen tenan lho aku jeling. Dadi kesambet iki kan liwati dalan-dalan sing wingit to nggih. Dalan-dalan sing enek roh-roh ngono kuwi lho. Uga roh-roh ngilang uga pasti roh-roh halus mungkin ya. Terus tak pikir masuk angin dari bikin jernih mbahku almarhum kuwi kesambet. Yo ku mangane angin masuk. Agak kebeneran masuk angin genah yo enek kok. Tanggo kuliah itu masuk angin langsung cicit-cicit. Jantung berhenti klep. Piye le? Mungkin Dandang cek tinggu gede, ada nih le, mama apa masak? Bunda nih ono. Iya, nek bunda dandangnya gede apa? Godok apa le? Apa bungkus? Masuk angin pemirsa kecil dulu. Anakku gitu, ya, angin masuk angin tak sekolah ya, jendet. Waduh, anak aku. Duyun iki nganu kulitnya kuangkal. Jadi mak Besti dikerok itu ora iso abang tenan kok. Kulit putih kok kulit badak ya dikerok iki uwane labane. Mungkin karena wis biyen wis keseringan ya pemirsa angger gering mungkin langsung kerokan. Terus pokoknya untuk saat ini kan mungkin fisiknya beda dengan zaman dulu. Dulu kan belum ada di tes dampak kerokan itu bagaimana, tapi kok iya nek sing cocok berkelanjutan nggih enggak apa-apa, terus cocok kok. Nah, belum cocok marai tambah gopok masuk angin nih dihindari. Jadi kan berbagi cerita, berbagi sharing saja. Nah aku ki tenang ngasak sampe itu waktu itu anggap gering mas tapi kudu masuk angin ki kan mudah-mudah ya. Mesti jaluk tulung bas-bas bar dipijeti gitu. Terus dikeriki paling di sekitar mriki lho entong-entong mriki. Mboten tekan dinti nek daerah mriki kan bahaya terus ini daerah hulu leher dan sekitarnya kan bahaya. Jadi entong-entong mriki lho daerah mriki kan mriki. Terus mungkin depan dikasih minyak kayu putih ngoten mawon. Pakai istirahat sing cukup. Ngombe banyu anget. Wis. Tan. Ada suwi ya, Nduk, saline. Ayo tak jak bakar sate. Soapan bare. Bare soapan Nduk. Suwemen. Pun pemirsa ngeten tok nggih seputar tentang masuk angin. Tadi ada yang komen gitu, sangat-sangat membantu pemirsa. Bagi pemirsa yang mungkin belum tahu kerokan atau mungkin apa itu, jadi kita itu bisa saling pemirsa, saling sharing. Wes fry koro jagung wes oke. Pun enten tahu itu mari ditunggas ke mas petis, bisa dimakan karo petis. Pun ngonteni putri kembang koro salin suwene ra kaprah. Jangan koro nggih. Bermimil kula. Ngono 7 menit. Ayo Tan bagage, Dok. Wes ki lho wis tak syuting. Aku satu lho ya, cobanya ya bener. Ayo. Ora. Lah nek dungaren iki ora nganggo bando, biasane bandonan. Wis Bandu- mumet. Iya engko wae penganggo Bandung kok wae nek wis bar gawe konten. Oh ngono. Bar iki satene bakar ya. Nah, nggih. Ayo iki ndang masukno nek no. Apa mbok paman aku? Koro resik, Dok.
tak kayak jagung. Iki gak ki. Iya lah, korone sik lho. Koroi karo ngene iki lho nek Iya. gak ero Bu iki. Ya wis roh kabeh le pemirsa roh kabeh le perkara-kara ya roh. Nyebar godhong karo ayo sabar sak untara. Panas, Duk. Panas Duk, alon-alon Duk, sing ati-ati Duk. Nek ada jagung bareng ya. Iya, aku seneng Duk. Saya rasa dikei jagung tak kei godhong-godhong bareng. Terus bumbune Duk. Wes. Bumbune Duk. Tarek. Ketoklek. Solete ning jaba mare. Dek mah rambutnya mbok kuncir rak mau atoh ya Dek palan. Oh gak masuk gak sumuken ngono. Kuncir sik ya tak jak bakar sate. Ning jaba. Sing Urung mesti. kabeh. Iki asem melokno. Nah dikuncir rambutnya. Oh iki terus krai, terus kacang. Terus lanjut terakhir godhong dondong. Wes jos. Kita lihat putri kembang randu. Rambutnya dikuncir ben supaya tambah rapi. Apa takjak bakar sate. Wes Bu, wes. Wes kok bakar dipanggang kok Duk ya. Iya, Dipanggang satene lho wong wis mateng. Tak deleh ning gone freezer. Ngono. Sik bar iki terus baru lanjut. Ya emang al rene milah dandang lho. Ame masak apa karo? Dandang di. Dandang iki apa dipinjem lawang bubuke cek adan. Lek sushi nek dandangku apa dibalekno. Ya jelas lah nggopo lah. Mamah yang didandang cuma dandangnya gegeden. Apa digo gawe ala apa ngono lho. Ora balekno tak kira ning gone dulure dhewe nek buta lagi diambil, gak boleh gitu ambek dulure iki nek piring katut kuwi ora apa-apa. Aja terus piringku kuwi apa? Gak boleh ya sing pinter ya. Kuwi apa kuwi sing mbok cokoti kuwi? Ora ini lanjut rambi maksud. Iya, Dok. Dok, mang Intan ning ndi tak goleki tak jak ngekakno lampu. Aku ning omahe Mbak No. Mbak Nur kan jadi ora ning omah ning Jogja. Anake Mbak Isa. Karo Dudut. Pidut ngaji. Oh. Paling mulai kopi Mbak Nur. Ngono. Wis nanti toto ngono. Kabeh. Lho, udan Dok, alhamdulillah, Dok. Udan biasane iki klitik-klitik Kowe iki gak pakai ilmu. ora usah. Maksudnya dikek ilmu ben enak ngono lho, Bu. Alah, kuwi wis enak banget. Wis nanti toto. Udan lho, Bu. Iya, udan tak celuk mengkane dolan. Ndi entene. Kok toto sing Plastiknya buang ya. iya lho. Toto hati-hati, ojo sampai nganu. Masak malah rong. Oh iya, iki lho sayure delok kan. Walah tan Bunda Dewi. Walah Mbak Yun segere. Sayur asem padha moro. Mesam-mesem pada latiku lagek loro. Ibu lagi ditakoki Bali. Bu masak apa tan? Jangan asem. Oh Mbak Yu bertanya ngono. Sayur asem yi. Jangan asem iki. Soale Mbak Dewi pengen. Mbak ingin. Terus digoreng neh celung iwak panggang. Tahu, tempe, balur wis siap. Lah nek iki duduk terus nasibe iki terus piye lah, Guys? Kuwi tahune tutupi, Guys, ning kono, Guys. Oh alah, Guys-guysku. Sik aku tahu krungu sik maaf pemirsa. Sopo ya YouTuber sing halo guys-guysku sopo ya? Oga Mbah Kemi, Guys. Oga. Aku tahu lewat
Ndeloki kok. Halo guys-guysku ngono lho. Saya sok. Aku lali kok, Duk. Apa kok nek eling ayo aku rate kok permesa. Buang sampah pada tempatnya. Udan toh. Iya. Karek ibu karek menggawekan sambele ya, Duk ya. Iya betul. Ini kenapa tekok mobil kuning mah? Mobilnya Urung teko mobil iki. mobilnya cek tinggo Mbak Jessica mengantarkan amanah Amanah untuk untuk Pak Mbak Pak De Guang Rujak. Pak Di kurang rujak. Mm-mm. Betul Sama Mbak Kamu Mbak Nena. Bukan Mbak Nena. Mbak Sopo, Mbak Rika. Rika betul. Mm-mm. 100. Menyampaikan sesuatu. Ini tan kok tak nggo thumbnail tan ning sate-satenan tan ndak terus ngono tan. Ngene ya? Iya wis ngono Mbak Wis ki posisi apa pemirsa ngene iki? Iki Intan pemirsa melihat batu giok es emerald umur 300 tahun. Urung sih oh. Sodone cilik, Guys. Lah meh mbok kei ameh mbok kei sodo gedene sak kentongan pos kampling yo ora iso le wong sate. Kecuali Intan ape manggang kambing guling utah-utah ngono. Betul. Satene sak mene kok. Aku ndek mau takut makut. Sampai poso. Iya. Takut ini aku. Nek ibu oga maksum sebab ibu lagi sesuatu. Oke. Hujan pemirsa. Tuku sandal arahe ngetan. Ora sida budal sebabnya udan. Oke. Iya, wis ta, Mam. Segonya mana ya? Nah, ini segunya ya. Sik. Hati-hati. Tuh. Tahu, sambal panggang, sate, ki balur, tempe goreng, sambal kecap. Ayo sampun, Dok. Wes sakmono ae. Sopo? Jangan asem. Aku kok pengen sangan asem, Dok. Yes. Ya Allah, sedep ya. Dilongi sithik, Dok. Engko nek kewareken tane. Aku mah gak mbok cukokno anu, Dok. Gak mbok cukokno. Apa nek ngarani? Piring. Lali, wis gak apa-apa. Wis tak kono. Ibu pengen gado sayur engko. Nak. Alhamdulillah, tak cedhakno. Tuh, tak cedhakno intene. Oh. Aku yang nyebut sambil mah. Ke apa kok? Wis doa. Tampon. Enak ibu. Alhamdulillah. Pengen besok jangan asem lho sak meneh kae, Dok, jangan asem. Semasa ibu dewi. Lah aku mbek Bunda Dewi. Bunda Dewi nek sayur asem sama. Enak rasanya. Santainya ibu enak. Alhamdulillah. Yo sate tumbas sama. Aduh. Ini jenis sambal pecel. Panggang. Enggak. Pecele sapa? Enak. Boleh tepangane kok giyer dikit to, Dok. Enak sate nih guys. Kaya nicah yo. Kayak siji tok berkat. Monggo pemirsa.
Alon-alon. Maaf ya, Bu. Mbok. Rindes. Emang ada nggak? Aku senang sate, guys. Kayak Mbak Jess sih, Den. Gak bosen sate. Enak kok. Satenya Pak Isan. Bajine ning jowo iki gak apa-apa ya. Malah ngerti ngono kok jero ya, Nduk. Udanan nih. Tapi ku ora iso ngebokno kok narai kok. Ayo sudah. Pelan-pelan nek mah. Monggo sing detail ya. Nek saya rasa giliran kaprek, Pak. Aku mangan mbek kecap dulu, guys. Kecap banget. Untuk Mbak Nuna ini Bu, tehku ndi, Bu? komentar nggurin PHR-nya nyuwun apa tahu bacem Ya, betul. apa deh sambil cepeding apa ya aku lali. Ibu wis tuku banyu ya, Bu. Ndak apa tuku nem. Urung. Urung iki banyu sing ndek ini kae. Cuma asinnya keronyes wah lah. Ini Ya Allah, maaf. Enak masakannya. Ku jual jagung nom. yuk tolong terus. Jagung nom ya. Itu ya. Ya saya. Ini tomat ini. Hak, orang. Iya. Apa lewat? Jangan Ben. Oh enggak. Lah mana separa, Dek? Dek sana sayur asem. Wis bar mangan deh. Sa tempe, jalur tempe nang. Sampai pulang. Ya pun pemirsa demikian ini cerita sore ini ya, doa terbaik untuk kalian semua. Semoga sesaat dan hari ini sembuh. Untuk perjuangan kalian juga semoga diberikan manfaat yang saleh-salehan ya pemirsa. Kami pamit dulu ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cus ya. Cus ya. Ya, enggak, wingko. Sesuk kita iseni sayuran. Jadi tahu isi. Itu kono cambah mbek kul, wortel. Ini tahu isi. Ya, boleh. Enggak mau. Apa? Mantul banget enggak? Syukuri. Enak. Cus. Intan pamit dulu ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, cus. Cus. Wes Bunda.